dipersataake dening takdir. Nanging perkara mengko Rahwana teka kanggo nguji kesetiaan lan katresnan sejati. Ing kraton Mantili, Prabu Janaka ngenakake sayembara kanggo nemtokake judune putrine yaiku Dewi Sinta. Gusti Prabu, para rawuh siap kangge sayembara. Dino iki ana sayembara. Sapa sing iso narik busur pusaka iki hal tak paringi putriku, Dewi Sinta. Ana salah siji kesatria sing jajal melu sayembara Prabu Janaka inggih punika ingkang paring asma Raden Rama lan adinipun Raden Laksmana. Nuwun sewu sinuwun. Kula Rama saka Ayundaya. Kula nyuwun indhen melu sayembara punika. Monggo Rama. Yen kowe iso narik busur iki, Sinta bakal tak pasrahne marang kowe. Oh, ha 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 ha. Wah, kowe pancen satria utama. Sinta, ayo mrono. Kula ngatur sembah Rama, mugi Gusti paring berkah tumrap sesambungan kita. Mbak Yu, mugi panjenengan tansah tentrem lan bahagia. Suwun, Dek. Kula bakal njaga lan ngayomi panjenengan sak bisane kula. Kang Prabu, penyuwun kula sekelingan, Rama kedadi asingake lan berata dados raja. Panyuwunanmu abot banget. Pokoke Rama kudu enggal diasingake saka Ayodhya, kula mboten purun ana alasan apa wae. Iki wis dadi panyuwunan kula lan kudu kelakon saiki uga. Ngapuntene Rama, Rama ora bisa njaga kowe. Aku manut dawuhipun Rama, pengasingan iki tak tampa nganti ikhlas. Amargi kahasut kalihan omongane Kaikeyi, Prabu Dasarata ngasingake Rama lan Laksmana kanggo ninggalake kerajaan Ayodhya. Rama, Sinta, lan Laksmana ninggalake kraton lan urip prasaja ing alas. Sinta, amarga perintahing negara, aku kudu lunga saka Ayudaya. Nanging aja kuwatir, aku bakal tansah njaga kowe. Kula manut Rama, sing penting kula iso bareng karo panjenengan. Pancen ayu tenan Dewi Sinta. Kabeh iki kudu dadi duweke aku. Sinta, tulung. Sinta, tulung. Laksmana, ketoke Rama butuh pitulungan. Coba golek Rama. Sinta, aku kuatir ki jebakan. Nanging yen panjenengan njaluk, aku lunga dhisik, aja ninggal panggonan iki. Kanthi akal licik, Rahwana nyoba misahake Rama lan Sinta. Hahaha, Sinta, saiki kowe tak go menyang Alengka. Rahwana, aku setia karo Rama. Tulang. Menengo, aja omong ae kowe Sinta. Kok kenal suarane? Sopo ya? Iki mesti suarane Dewi Sinta. Aku kudu cepet-cepet nulungi Dewi Sinta. Rahwana, aja wani nyentuh Dewi Sinta. Allah, rasa kagak ngomong lek kowe pengen Dewi Sinta bali berat. Ayo! Hahaha, aku menang. Saiki kowe wis mati nek tanganku. Jatayu, matur nuwun wis nulungi aku. Allah, aja kagak ngomong Sinta. Sinta digawa menyang Alengka. Ing kono, Mandodari nyoba ngelingake Rahwana. Kakang, tumindakmu iki sakjane ora bener. Monong Mandodari, iki urusanmu. Aku saiki dadi raja Alengka. Aku ora butuh nasihatmu maneh. Rama ora nyerah. Ing perjalanan golek Sinta, dheweke nemu Sugriwa. Rama, aku mau weruh Rahwana nggawa Sinta ning kraton Alengka. Hah? Lah kowe sapa? Rama, aku Sugriwa. Yen kowe bantu aku bakal nulungi golek Sinta. Ya wis, aku sarujuk. Ayo terno aku ketemu Sinta.
Hanoman dikongkon dadi utusan kanggo golek Sinta. Dewi Sinta, aku Hanuman utusane Rama. Panjenengan ora piyambak. Tulung kandhani Rama, aku tansah ngenteni lan ora tau ninggal kesediaan. Rama kuwi Dewi Sinta. Suwun Sugriwa wis ngeterne aku. Rawana, wis wae kowe mandekake angkara murka. Balekno Sinta. Yang pengen Sinta balik, ayo perang nganti mati. Waktu sing ditentokake teko, peperangan gede ora bisa dihindari. Titenono kowe besok Rama. Pungkasaning angkara kudu kaya ngene. Muga sok mben dadi piwulung uripmu. Sawise Rahwana kalah, Rama lan Sinta pungkasane ketemu maneh. Rama, kula tansah njaga kesucian lan tresna kula. Aku percaya karo atimu. Ayo mulih bareng. Sawise Rama bali menyang Adodya, kabungahan mau ora suwe. Ing kraton ana ati sing kebak rasa cemburu lan ambisi. Mbak Yu, syukur panjenengan selamat. Alhamdulillah Gusti, bareng kawilujengan. Cerita Rama lan Sinta dadi piwulang tumrap kita kabeh. Para rawuh saka cerita iki muga kita sinau bab kesetiaan, keberanian lan budi sing becik. Muga kabeh tansah keparingan rahayu lan tentram. Menteleng bit. Gagak, kowe mau. Sip. Alah rasa kalian ngomong lepen dari Sinta balik, ayo perang. Ayo. Anggap lagu rene kan wayang kan ning gone Sinta. Ih, mana mlaku. Lah. Biasane rek. Butane luwe. Terus kon ketek ya lu. Dino jere. Lah kok ketemu kameramen Urmila masih. Capek mesti. Akbar. Iki pemeran utamane. Rama ora sengaja. Sandi ndur ndas. Iki